Pak, tuku. Pak. Iya, Pak. Mana Pak, Mas? Ya, arep tuku kasur busa. Arep sing kaya ngapa? Pokoknya sing terbaik nang kene tokna tak bayare nang nyong kabeh. Ya, ana Mas, sing terbaik murah. Apa mereka gelem bayare? Hah? Terbaik murah. Bahasamu bekas kowe, Pak. Is, enak aja, baru dong. Wah, dadi ge anyar terbaik murah. Wah, kenyong jaluk duit sing akeh mung biyunge menku. Jujule kena nggo foya-foya karo todos. Wis, Pak. Yeah. Dadi ge jujukna mung kontrakanku. Kowe siap? Pak, kasire nang ndi? Kene kok mlebu ana bae kok ana. Oh iya, oke. Okay. Oh iya, iya. Wey, bro. Yakin, heh. Bre, isuli kos-kosan kowe. Aman, bro. Udah ngur kos-kosan tok kontrakan. Wah. Oke. Anu gue bebas ora kontrakane. Aman. Tenang gue gawa ayam kampung ora. Jangankan ayam kampung, ayam kecamatan, ayam kota, ayam provinsi, ayam negara. Aman, bro. Bisa lah. Wah, rega pira gue, bro? Kontrakane setahun 3 juta, bro. Kenu kamar mandine nang jebak. Aduh, gue ngerti dewek nyong kecing. Bulat sing kamar mandine nang jero apa, bro? Ya anak, bro, mau nyong ditawani sing kamar mandine nang jero. Tapi yuk kue turune nang jebak. Mending sing kamar mandine nang jebak turune nang jero, bok. Bisa gak ayam kampung. Wah, mantap gue kontrakane, bro. Ya iyalah. bro, ah, tulon yula. Tulon. Wis sore kok, gue baline kepengen. Wis, ora usah bali, turu kontrakanku bae. Ora usah bali. Apa sana kasure numu? Paling turu nang mester nyuwe bebah. Bilang apa turu nang mester? Bro, aku wis tuku kasur. Gayane tuku kasur, duit mung-mungan kok iso tuku kasur. Tenang nak pikirmu, bro. Ge, nyong anu tuku kasur ga murah, berkualitas maning. Mulane nyong bisa ngajak kowe dolan anu asiana jujule. Lah, nanti bae jaman siki ana kasur murah berkualitas. Ya ana lah, kasure jenenge Gold Star, tukune nang toko mebel Amanah. Kuwi nang kono apa bae ana, bro? Ora kudu dodol mebel tok. Kasur ya ana, terus lemari ya ana lah, pokoknya tetek bengek ana lah nang kono. Wah, eh, nek sofa karo meja sih apa ana? Lah, apa maning kuwe? Ya genah mesti ana lah. Oh, lah, sus. Kau mesti arep takon alamat ya. Aring gue sih, gue nasi. Nang aring Gombong, lebih tepatnya lor masjid pasar Gombong. Gue toko nih jenengan nih toko Amanah. Oh, toko gue, ini ngerti kayak bian lah. Yuk bro, sida pora jalan-jalan. Apa ora? Ya sida lah. Yuk. Ya yuk, ser. Kulit tulang nang kene tok, Pak. Bro, oke ya. Ini baru permulaan. Partinya ntar malam. Ntar malam yang ntar malam. Tapi nyong kencot, Bro. Tung segala apa-apa lah, panganan apa nggo kletak-kletik. Kletak-kletik, kletak-kletik kae kletikan watu. Wong duit mung-mungan ngarep tuku kletikan siki. Lah kok bengi karo apa? Aduh, ngerti gue nyong ora melu lah. Manut ngapa? Kok bengi puas-puaskan? Puas-puaskan, gue lagi kencot apa? Ush, tenang baik bro, kok bengi masa ora? Oh ya bro, esok-esok anak kuliah apa ora? Ya ora anak, mulai nyong gelem dijak nang kowe. Ini jadi masalah, sore ini nyong biasanya ngelebur na pitik kok. Lah, pitik be, ora usah dilebok na. Gampang lah, kau nek ilang teganta ini nang nyong. Ganta ini, gembelengan temenmu lagi. Tuku kletikan bora mampur bukan tadi pitikku. Malam bae ngapa sih? Ngapa? Iya. Iya ge bali lah. Kan. Ya kon piungku kon bali nyong. Lah. Daripada sih nyong ora disangoni nak kuliah. Bali nyong temeran bali lah ngapa sih mbak diri kowe kena urung
Apa hari gini sing lebok nang pitik? Orang saya dilebok nang ngapa? Mas ora mapan dewek. Bocah lho ya kon batiri be mau ya ana acara lebok nang pitik. Wah. Bener kayak kata pepatah, gajah mati meninggalkan gading, todos pergi meninggalkan randa meling. Acak kenalan lah. Mbak, kenalan lah. Ya, oke. Eh, Mbak, my name siapa? maksudnya jenengnya siapa kok? Jenengku Paijah. Oh, ya. Eh, Mbak, ntar malam ada acara nggak? Nggak sih, Mas. Mbak, ntar malam main yuk. Kemana, Mas? Lah, yuk kemana-mana lah. Terus, ntar pulangnya mampir ke kontrakan yang baru. Mau ngapain di kontrakan? Loh, ya nggak tahu aja. Ya ngapain-ngapain lah. Oh, jeblanan lu ntar nanya-nanya, gue mesum ya. Hah? Kontrakan Erika? Ya nu kontrakanku nyangke bojone Pak Dablo. Aduh, ini kan jeluk kabel layangan barang. Itu orang masuk kuling orang pesek ke, mau ini jeluk kabel layangan. Wih, bro. Tom. Lagi ngapa, bro? Ya, kabel layangan lah. Tua-tua dolanan layangan. Ya benang apa sih? Lawang kare kuwe be, raine be wis kotak ana buntute maning tinggal dipasang tali gedeg. Kan kaya layangan petekan, cul. Jadi layangan petekan malah. Kuwe kan di anu. Biasalah, jalan-jalan. Cari sepatunan barang. Ya mestilah. Oh, siki anak kuliahan kuwe ya. Mantap. Yo iyalah, sikil be dipincuk we. Main dan kuliah nanti kowe. Nang kampus lah, masa nang sawah. Emangnya kowe penggawane kur layangan tok. Iya ki lah nang sawah banyong, ora yo kowe. Kowe kan duit akeh dadi bisa kuliah. Yo iyalah, kene nek kudu kono nek. Tong, lek dapat duit ora tong? Hah? Duit? Duitnya pirang-pirang lah. Ini nyong utangi lah 10.000 be ngaram go kiye. Gue kawin layangan, gue tuh kulim karo kresek, kan ora? Ajik, kabun-kabun ketemu kue mesti nembungnya utang. Nah, ana orang yang nanyung nyelang, aja isip kue. Anaknya tanah, tapi bubuh yang utangi kue. Wah, kuen temen gue sih kalau batir, nah ini gue tuh kresek, kok adikku nangis, tong. Ben ya, bodoh-bodoh, wah, adradimu, dadiku. Lami isip, temen, jerat duit ake, nih isip. Ya, ben, bah lah, nyong sesuai jago karo kue, bak ketularan kue utangan. Bunga. Wih. Jang, reng kopi. Nikmat banget. Tetap dong. Masih tong. Kopi deh, Pak. Monggo. Pernah kang Diko? Biasa kesedolan, Pak. Lah, apa ora kuliah Mas Citong? Jam kosong, Pak. Oh iya, Pak. Bojone Rika kaya nu enak temen. Apaan sing enak Mas Citong? Lah, kaya orang ngerti bae Rika, Pak lah. Oh, enak sing gue. Cen enak. Kepengin apa? Ya kepengin lah. Munut-munut ya kaya ku ora kepengin. Oh. Nek kepengin bayar nang kopi ku bae. Temenan apa Pak Dablo? Ya temenan Mas Citong. Tapi bojone Rika galak banget yakin Pak Dablo. Wah, ora ngerti rahasiane mesti. Ge, tak dicoki. Ah, ya galak-galak kaya-kaya. Nek dilutik kacang, ge langsung. Mudeng, Pak. Kacang sing apa gue? Ah, ora mudeng sih. Kacang sing umpetan kae lho. Hah? Kacang sing umpetan. Ya, paham. Malah meneng baik,
kepriwe sih dah ngontrak apa ora? Oh ya Pak ya, masalah si Dora neng esok tak kabari nek nyong lulus ya, si Dan nek ora ya ora. Oh tawa sakit mau aku ngecawas ngeciwis, jebule mukur takon-takon tau. Ya takon-takon sit Pak lah, wong nyong basi STM. Oh.